Ngaturaken salam tentrem rahayu kagem para sedherek sedaya pinanggih wonten ing dinten Selasa 21 April 2026. Mugi dinten menika kita sedaya sami pinanggih kelayan berkahipun Gusti. Berkah kasarasan, kawilujengan, kegiatan Gusti sampun paringaken. Lan sumangga sesarengan ing wekdal menika kita sowan marek wonten ngarsanipun Gusti kanthi mekta manah ingkang kepengin raos syukur lan bingah sarta manah ingkang saestu ngorong nyawiji kelayan Gusti. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus sarta panunggalanipun Sang Roh Suci wonten ing panjenengan sedaya. Amin. Sesarengan kita mirengaken kitung pasamuan Kristen BMKJ angka 87 suminde ing Gusti. Saudara ingkang dipun tresnani dening Gusti, pamaos ing kitab suci wekdal menika Injil saking Serat setunggal Petrus kalih ayat setunggal dumugi 3. Marga saka iku padha mbirato saking piyala sarta sakrupane para cidra sarta lamis lan drengki apa dene saking pamitenah. Dikaya bayi kang nembe lair
kang tansah kepengin marang banyu susu kang murni, kang asipat rohani, supaya merga saka iku padha lestario tuwuhmu ing bab karahayon. Menawa kowe nyata wis padha ngrasakake sih kadarmaning Allah. Rayu kula lan panjenengan ingkang mirengaken sabda Gusti lan saged ngestakaken. Amin. Jujur pamdaning sabda wekdal menika ngelak banyu rohani. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, saben tiyang temtunipun nate ngraosaken ngelak lajeng kepengin ngunjuk ngombe. Tiyang ugi saged ngelak dumateng Gusti Allah kados dene bayi ingkang nembe lair ingkang ngelak dhateng toya susu ingkang murni. Tiyang menika mesti badhe lestantun lan rahayu gesangipun lan saged ngraosaken sekadaranipun Gusti Allah ingkang ageng. Dene kosok wangsulipun tiyang ingkang boten ngelak dhateng Gusti mesti badhe nampi kapitunan. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, wonten ing gesang patintenan kita kathah tuladanipun tiyang ingkang sami nilar Gusti lan boten nate ngelak ngorong dhateng Gusti, lampahipun mesti kesasar lan tundhanipun bakal nampi panghukumaning gesang kasangsaran lan tebih saking kamulyan dalah kawilujengan. Pramila menawi kita kepingin tansah binargan dening Gusti ing sak dengah perkawis, ing sak dengah kahanan, kita saged sami ngelak dhateng Gusti. Pindha bayi ingkang ngelak dhateng toya susu ingkang murni, utawi kados dene sang-sang ingkang ngorong dhateng toyaning lepen. Awit Gusti kepareng maringi toya ingkang nguripi lan sejati dhateng kita. Kados dene pangandikanipun Gusti Yesus piyambak, sing sapa ngelak iku maranono aku lan ngombeo. Saking menika dipun andharaken bilih gesang kapitadosan kita tansah betahaken banyu susu ingkang murni, banyu rohani. Injih menika sabda utawi lesanipun Gusti Allah. Sabdanipun Gusti dados tetedan tuwin unjukan rohani ingkang gesangaken sarta ingkang nyelametaken. Sangsaya kita ngorong dhateng banyu susu ingkang murni, badhe sangsaya mindak dewasa lan kiat iman kita. Para sedherek ingkang dipun tresnani dening Gusti Yesus, tiyang Kristen menika gesang sampun nilar kabiyasan ingkang lami ingkang awon. Kadosta kabiyasan remen goro, remen lelamisan, remen mitnah, remen ngolo-ngolo tiyang sanes, lan tumindak ingkang awon sanesipun. Amargi tiyang Kristen menika gesangipun sampun mituhu kelayan sabdanipun Gusti ingkang suci sarta luhur. Tiyang Kristen sampun gesang suci ingkang mijil saking gesangipun ugi ingkang suci sae lan pantes. Sumangga tansah nyelak dhateng Gusti ingkang dados sumbering toya sejati lan murni, supados lampah lan tindak kita menika pinanggih sae sarta tansah ngluraken asmanipun Gusti ingkang suci. Pitadosa sabdanipun Gusti badhe ngiyataken so nyarasaken badan sarta nyawa kita ingkang semplah mesti badhe pinanggih pulih, ingkang lukro badhe pinanggih kiat, ingkang mangu-mangu badhe pinanggih kuwating pitados tuwin pengajeng-ajeng. Sinaosa sampun yuswa nanging margi nyelak dhateng Gusti gesang badhe tansah kaparingan kiat lan tansah wonten greget semangatipun ing gesang patintenan. Amin. Sesarengan kita munjukaken pandonga. Duh Gusti paduka tuing banyu kauripan
ingkang nyegeraken saha ngiyataken gesang kawula. Wekdal samangke paduka sampun maringi kawula saras kiyat sarta kawilujengan nglangkungi pepeteng ing wanci dalu. Lan samangke kawula sedaya saged aso tangi sarta unjal ambekan kanthi sekeca. Surya ingkang sumunar mratandani berkah ingkang anyar sampun rawuh. Kawula badhe nyambut berkah paduka kanthi manah kepaing raos syukur lan sukapingah. Mugi dinten menika lampah kawula sedaya saestu pinanggih sae pantes minangka tiyang Kristen ingkang sampun bucal kabiasan ingkang lami lan awon. Duh Gusti, kawula para sepuh sampun nampi banyu susu ingkang murni saking paduka. Mugi menika ndadosaken badan sonya kawula saya seger, sehat lan semangat kangge nindakaken kathah ayahan wonten ing dinten menika. Kawula pitados banyu susu ingkang murni menika nyelametaken nuntun kawula sami ngliwati kathah eri lan pepalang ing dinten menika. Awit paduka piyambak ingkang badhe ngreksa tuwin ngrimati gesang kawula sami. Mugi Gusti kepareng paring berkah kangge putra wayah kawula ing pundi papan. Saya ingkang wekdal menika tasih sekolah, sinau, ngudi kapinteran, ingkang nyambut damel, ingkang emah-emah. Sedaya duh Gusti paduka paring berkah. Lan dadosna anak putu kawula sami gesangipun saya mindak manut mituhu kelayan dawuh timbalan paduka. Sederek kawula ingkang nandang sakit paring ana saras, ingkang peteng manahipun paring ana padang, ingkang kamotan paring ana enteng lan kepenak. Kawula nyuwun berkah kangge sederek-sederek kawula menika. Kawula saestu sumarah pasrah wonten ing asta paduka ingkang rusa. Gusti papan kawula senden ingkang kepenak lan santosa. Kawula mboten badhe ajre lan kuwatir. Jawit Gusti tansah nunggil ing gesang kawula sami. Dosa-dosa kawula saestu kawula akeni, kawula nyuwun Gusti apuntene. Wonten ing asma paduka dalem Gusti kawula Yesus Kristus, kawula ndedonga. Amin. Sugeng ayah jejiban ing dinten menika.